Aja teluse pambunutane Abah Didik lho. Kembang Probolinggo. Pak Didik, Pak Nyaman, Pak Andre kalian Pak Sampun. Mendung petang ngarep udan, popos klopo tansah jejogetan, sumilae uput romo ambarengi tumurung tresno. Aku mau tansah ngenteni tumetese tresno kang sejati. Wengi kanggo loyo enggal polo kromo wae, kembang arum Probolinggo reno wengi mung katon ing foto. Kembang arum Probolinggo katen ing netro wayake rimo tansah ati laku sayur. Ayo enggal kembang Probolinggo pelalian. Rodok lali aku. Ngapunten Bapak Didik, menela apalne. Telurmu Mas. Tuku kayu-kayune jati ana cecek kok ndukur wajan. Nek rabi ayu nglarakno ati enak, rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Wis umum. Ana kekep di srondol wedhus sing lungguh ngarep budal gaat. Tapi raup gawe parfum sing enak. Sedekah bumi dolor bengi iki kacate mula disengkoyo kabeh war agane. Wis dadi adat lan budayane mula kudu dijaga kelestari. Ya
rejekine melimpah ana olahraga jenenge sepak bola wong ana rong grup kabeh royokan bola kabeh kepingin menang gak ana sing gelem kalah mula pentinge iso dadi juara sepak bola iku permainan biasa ana sing menang uga ana sing kalah tapi fair play tetep jadi utama mari otot-ototan rukun dadi saudara mula kerukunan dulur iku sing paling utama supaya cek tentrem uripno alam dunya tapi nek mboko rame kene aku yakin lan percaya masyarakat guyub rukun bebarengan bangun desa kaya bengi iki nanggap Budi Wijaya karepe dulur-dulur kabeh kepingin bahagia kenek tarian titik akeh gak tau susah mergo kabeh dianggep amal jariya kula kenal Pak Ki lurahe ali aku ancen wonge gagah gedhe wibawahane bertanggung jawab iku sipate gak gelem korupsi iku hobine ancene Pak Lurah iki lomanu wonge delok wong gak duwe atine krasa dhewe apa maneh nek ketok dagelan ketoke gak ngene ketoke nek mari dagel engko aku disangoni dhewe aku kok lali Paknya sapa Pak Nyaman ngapunten Abah Lurah Pak Nyaman aku mang eling nyai tok Pak Nyaman Pak Kasun Andre kalau Pak Ketua Panitia namine sampun tadi Pak Nyaman dados lurah luar biasa kasune nggih ngoten nyengkuyung lurahe dusun Bogorame digawe luar biasa nek wis kabeh dilakoni akhire sampun ngono lho kula dongaaken mugi-mugi Bogorame mantun iki mantun sedekah bumi tambah kathah rejekine adoh dugi bilahi cedak kalian barokah hidayah Gusti Allah anak-anake sing sekolah kabeh pinter-pinter nggih kula nggih matur suwun sanget kula rumangsa bombong wau ternyu mergine napa Bogorame niki panggen kelairane Abah Sahid iki pendirine Budi Wijaya mugi mula kula nyuwun pateka saking panjenengan sami mugi-mugi Abah Sahid dipun tampi wonten ing ngarsaning Gusti kantuk panggenan ingkang sae amin ya rabbal alamin ayo cak munggah
sinten iki melok ludruk, Bu? Ngene tok 2 juta ampunan. Gak bingung masalah utang. Mending ana jatahe, ana jagane. Napa malih Budi Wijaya luar biasa. Sampeyan tingali penyanyine teko nggawa motor kabeh, nggawa mobil. Pemaine nggawa mobil, dagelane nggawa mobil kabeh. Panjake nggih nggawa mobil. Ana sing mobil truk, ana sing tapi yang penting podo-podo nggawa mobil. Artinya napa? Ludruk nggak bisa dia pandang remeh. Asik. Macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media. Ono berita sedih, ono kabar gembira, ono kasus korupsi, ono kasus ijazah, pencurian merajalela, perampokan di mana-mana, demo buruk iku wis biasa, sing panen rejeki kaum pengacara, ono maneh sing dadi perhatian, arep arek wedok tapi oleh penolakan, arek wedok akhire penculian, mula muncul kasus penyekapan, arek wedok sing dadi korban, mula wong tuwa gawe laporan, Pak Polisi langsung ambil tindakan, sing lanang dicekel, sing wedok oleh miliaran. Aku dhewe tau duwe nasib elek, waktu gak duwe entek amek kurang golek. Aku disekap tapi malah lekek-lekek, mergo sing nyekap aku pensiunan begendek. Namung semanten kidungan kula menawi lebak borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo. Selamat malam Bogorame. Tasik semangat. Luar biasa. Bogorame saged dados barometer desa-desa liyane. Niki seni budaya tradisi masih menjadi tuan rumah teng Bogorame. Niki wonten produk lokal, produk asli Jombang, kelahiran Malaysia. Bapak Unto, Ibu Ulosowo. Artis kebanggaan Indonesia. Cak Wanto Situr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys. Halo. Ngantuk ta? Tabalani mana nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, Neng dhuwur panggung iki duwe wibawa. wibawane seperti apa, So? Olehmu assalamualaikum kaya arek TK. Apa? Kait kepethuk ikrok ae kon iku. Mbok Sing lantang. kon tak kandhani. Bogorame luar biasa, istimewa. Saking istimewae iki mang aku lali ambek asamane Pak Nyaman. Apa? Wes aku dipeliri ya aku. Lah iki wong gitu. Nggih, ngapunten lho Pak Nyaman. Ancene Bogorame niki luar biasa istimewa nggih. Ya iya, bisa jadi barometer kanggo desa liya. Betul, So. Liyane gak ngreken tradisi Bogorame tetep tradisional. Tradisi. Dadi utama. Beda ambek nang ngone desaku, So. Ana bedane. Desaku iku masalah. Apa? Alah ambek tangga iku lho, So, peliri-pelirian.
gak tau rukun. Seje ambek Gorame klon rukun. Bedane karo Gorame apa? Lah lakon ro nang gone kampungku so. Iya, iya. Tanggane tuku gelang. Heeh. Atine melang-melang. Nek tuku gelang. Ro tanggane tuku kalung. Pikirane bingung. Terus? Ro tuku kulkas. Iya. Awake panas. Desaku so. Iya, iya, iya. Terus? Winginane terakhir. Apa? Tanggane tuku ceret iku lho, Bek. Apa? Mencret. Iku jenenge iri hati. Gak oleh ya. Gak oleh. Wong iku gak iso maju pikire nek sang-sang nyawang sing ndukur. Tapi nek nyawang isor iki mesti selamat. Berarti kudu nyawang nisor terus. Iya. Lah nek mlaku wae ditrek. Kualitas seseorang iku aja didelok teko njaba. Digelek to apa? Teko jerone. Teko jero. Iya, kon ngerti banyu. Iya. Banyu nek wong dodol banyu biasa sak pikul regane pira? Sak pikul biasa 15.000 30.000. 15.000 30.000. 30.000. Tapi nek banyu wis dilebokno botol ditulisi emblem sponsor, iku regane wis beda. Beda. Sak botol regane isok sampai 10.000. Gak sak iku maneh. Mosok. Lho, iya. Kon ro watu. Ro. Watu nek wong tuku watu koral, sak trek regane pira? Sak trek ku biasa 1.200.000. 1.200.000. Wah, aku wingi ta tuku e. Tapi nek watu kok jero regane larang to. Larang ta? Iya. Gak ro kon. Karo. Lah bapakmu mati kok lak perkara batu ginjal to. Cilik watune operasine jutaan to. Larang. Matamu. Kon ro penyanyi. Apa? Kelambine api-api. Apa? Piro regane? Wah, larang. Paling 1 juta 2 juta. 2 juta. Tapi jerone to. Jerone apa? Ya takokno dhewe to. Apa? Penyanyi jerone. Jerone penyanyi. Aja diterusno. Kon gelok warga ngene iki ku didongakno. Iya. Wong iku wong sing paling utama iku gelem ndongakno karo sing liyane. Bener. Mangan lele disambel terasi. Cakep. Warga Bogorame ku wabe tak dongakno. Apa? Tak dongakno. Tak dongakno wake rejeki. Ayo konco. Iwak gorame digawa Cak Taji. Cakep. Warga Dimang Bogorame tak dongakno kuwabe mari sedekah bumi duwe celengan ndang munggah kaji. Awa umah. Sing semangat awa umah. Ngono lho. Iwak gorame jejer nggone tanduran nanas. Cakep. Halo warga Gorame. Nek duwe utang tak dongakno kuwabe ndang lunas. Awa umah. Sing amin banter iku so. Utange akeh. Oh iya. Iwak gorame jejer iwak wader. Cakep. Tak dongakno warga Gorame mugi-mugi anake sekolahe pinter-pinter. Awa umah. Ayo. Iwak Gorame ketiban kondo. Cakep. Bengi iki main nang Bogorame. Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Awa umah. Ono Pak Nyaman. Ono Pak Nyaman. Apa Ono maneh Pak Kasun sapa? Andre. Andre Ono Pak Ketua Panitia Wak Sampun. Wis. Sungkano to. Lho aku wis Bogorame iki dadi sorotan publik. Nang kene iki gak tahu ditemukan adanya rondo. Loh, cari siapa? Loh, survei iki. Survei membuktikan Apa? rondone Bogorame iki so. Apa? Luwe-luwe. Luwe-luwe. Rondone Bogorame iki wakeh. Mosok to? Lah ya Allah. Kon kok apal? Kapal apa? Sing kudungan ijo ku ya rondo so. Mosok to? Guyune banter dhewe. Kok gak ana stempele? Ayu-ayu jarene. Nek nang Surabaya nang kutha Jombang. Apa? Rondo iku ana tengere to. Tengere apa? Nang dodone tulisan. Tulisane piye? Aku janda. Masa Bogorame ya ngono?
Nggih ta? Lah kok murah? Ngawur kon kenal ambek rondo-rondo kene. Apa? Aku asline yo isin lho. Isin lapo? Wong kene wis seru nek awakmu medak 3 tahun. Asline ku yo kenal tapi aku isin so. Ya gak apa-apa. Tapi kono aja ngomong arek-arek. Apa? Engko arek-arek gopo moro nang omahe. Lho gak masalah nek ancene kon seneng tir padha irenge sir padha senenge. Tak takokno. Engko nek perlu kok tak aturno nang Pak Nyaman. Muga-muga awakmu iso ketompo nang kene. Iya ta? Iya. Sumpah yo. Lho. Aja ngomong lho ya kon Yon. Gak ngomong ya apa didelok wong sakmene akeh ya gak ngomong. Kepoe gak ana wong ngono sih. Lah iya. Tak idoni kon kok. Kon kenal ambek kene. Kenal so. Mang aku teko sore-sore nang kene so. Iya. Durung magrib aku wis teko kene so. Areke tertarik karo kon. Wah, jarene sayang ambek aku Pol-polan. Iya. Wis caket. Jarene yo ngono. Wis temenan. Jarene Serius karo kon. temenan. Sopo? Sapa? Se. Kok se? Se iku ana terusane to. Se iku jenenge ndek. Oh. Nek dawane Sera. Se apa? Sera. Kowe mulai ya, Bu? Alhamdulillah burung. Jarene wis mulai lho, So. Lho ya gak apa-apa. Usaha itu tidak akan mengkhianati apa iki? Hasil itu enggak akan mengkhianati usaha. Tapi aku sayang lho, So. Kon winginane mari mbok emplok sik durung waras mbok cokot maneh kata. Lah apa? Kon iku tok tak kancamu. Iku tok calon. Duduk calonku iku mau. Oh, konser. Yo aku sih. Oh, Tapi arek gak karep, So. Ya gak karep buktine mulih ngene. Berarti gak kenek mbok gawe acuan rumah tangga. Gak kena. Heeh, golek liyane. Ana sing luwih istimewa, So. Ono sing luwih apik. Wah, arek wayu, So. Bodine Bodine mblam-mblam. kaya apa? Kaya gitar Eropa. Gitar Eropa. Ya Iya. apa rupane gitar Gitar Eropa? Eropa aku kenceng sret. Dret Bokonge blenduk. Ngek. to. Apa? Iku dudu wong udunen atau iku to? Yo. Gitar Eropa iki ngene lho. Lho, ngene. Nek ngene iki potongan kendi gendeng. Biyen saiki gitar Eropa model ngono. Saiki wis nyengkalu. Iya. Iku ya kamu seneng. Aku seneng tak. Areke ngekeki tanggapan. Iya jarene, So. Jarine temenan. Lah kon serius apa enggak? Aku kepengen serius tapi mbok arek mbok yo mbok gak. Arek tapi nduk kene. Iya. Delok nang kene. Delok. Sopo? Marni. Sapa? Marni. Marni. Iya. Marni gak sarek tuwek mangga to. Iya. Arek koyo ngono iku mbok senengi. Saja diomongno nek tuwek. Aduh, iku kari ngepene tok iku to. Kono aja diomongno nek tuwek lho, So. Lah jane iya aku mang ketok kok wong Kon ro ah. ero aku mau. Kon ro sumpah. Endele pol. Apa? Ngomong kepethuk aku, Cak Rasa. Nggih, Mbak Marni. Alah Cak Rasa lali mbek biyene ya. Mbak Marni. Iya. Tapi ya iku tok. Wis seneng awakmu. Nah, arek loro gak gelem, So. Apa? Aku Apa? Lho, kan iki lha apa kok koyo muk? mau kakekmu ngono. Maksudmu apa? Nek gak gelem Marni, So. Heeh. Ono liyane, So. Ono sing liyane. Luwe ayu maneh. Luwe apik timbang Marni. Loh, Tapi kena dijagakno arek iki. insyaallah iya. Gawe rumah tangga gelem. Iya. Garingan siap. Iya siap. Sopo? Rokani. Sopo? Jenenge kok sangar-sangar ngono to jenenge. Rokani. No kene iku jenenge Rokani iku paling nyengit, So. Oh, cerewet to. Lah, biar ngelijo saiki wis gak. Saiki wis gak. Saiki dadi apa? Cerita. Cek melijo. Winginane tak pengen ngelijo. Apa? Apa? Soale angin malam iku tidak baik. Lho jenenge wong usaha gak masalah. Apa? Mbase angin bengi yo tetep diterak ae. Jerak ya apa? Jenenge sapa mau? Rokani. Rokani. Ro iku minangka sandingane jiwa. Iya ta? Kani iku jenenge inti, kaya santen kani santen sing kentel. Berarti arek iki roe kentel arek iki. Rokani iki.
Kono bandak. Tapi gak masalah. Apa? Asma Kinarya Japa. Iya. Kadang-kadang donga iku membawa doa. Betul. Contoh kaya aku. Awakmu. Rasa. Ro iku raga, so iku salat. Aku wong sing seneng nyambut gawe. Berarti awakmu iki gak gelem leren nyambut gawe. Gak gelem leren. Apa ae tak lakoni sing penting halal. Iku aku. Sompama aku so. Kon Wanto. wan iku tutup. To iku WC. Berarti kon tutupe WC. Mangkane abuku gak enak ket mangsa. Apa? Lah wong aku sapiteng. Lho lah iya mangkane. Kaya asmane Pak Nyaman. Iku ya ana artine. Pak Nyaman. Iya. Pak, Awakmu iso ngartekno enggak? sugih dalu, Pak. Sampeyan kaya temriku, Pak. Cok. Wong iku sing pinter gawe senenge liyan. Lah, betul so. Seniman dituntut kreatif lan inovatif. Ha-ha. Ning aja ngelarani atine wong liyan. Betul sekali. Iki mumpung ana kene. Heeh. Pak Nyaman ya ana. Pak Nyaman. Nyaman. Kon gak percaya so. Apa? Pak Nyaman ambek aku iku wah kanca kentel so. Luar biasa Pak Nyaman, tepuk tangan Pak Nyaman. Kok gak harus tepuk tangan men gak seneng mbek Pak Nyaman ah. Tepuk tangan. Oh, tepuk tangan so. Tepuk tangan iki luar biasa. Bapakne Pak Nyaman so. Napa? Tahu ngomong ambek aku so. Bapake Pak Nyaman tau ngomong karo kon. Lho sumpah yo. Ngomong apa? Nek nyaman iku ana artine to. Nyaman mengandung arti. Artine luar biasa. Iso mbok jlentrehno nang kene. Loh, saiki tak omong nang nggone warga Bogor rame kabeh. Iya. Apa? Heeh. Mbok Nyaman. omongno Pak Nyaman iki artine apa? Artine Pak Nyaman so. Mm-mm. Terdiri dari huruf Piro? apa iku, Mang? Nyaman. Nyaman. Piro? N N A Y. nyaman kok N A kon iki sekolah nang ndi kon iku? Nyaman iki N Z A M A N. NJAEMN. Wargae ngeten kata sing buta huruf, Pak. Dilebokno pamong mali mawon. Iki salah sijine. NJAMAN. Ya wis. N artinya apa? N. Heeh. Nada bicaranya selalu rindra. Dan dia berkarismatik, berwibawa. Sopo maneh nek gak nyak. Nyaman. Kok nyak ya apa sih? Nyaman. Cerukane nyaman iku nyak nang kene. Ambemu. Nggih napa mboten? Lah iya nggih. Apa maneh nek gak Nyak. gawe sakarepmu. A. Akhlaknya selalu terjaga. Ya. Wah, selalu Mensejahterakan rakyate. Iya. Sapa maneh nek gak Pak nyak. Kawani. Pak Nyaman. Iya. A. Iku terus Y. Kok iya sih yo? Mari N iku Y dhisik. Y dhisik. Y apa? Hah? Y. Y. Ya. Yang selalu dirindukan oleh warganya. Amang wis. M. M. Memiliki kepribadian yang sangat baik. Ya. Beliau tidak sombong dan baik hati, suka menolong. Sopo maneh nek gak Pak nyak. Nyak. M. A. Aku iki engko ditambahi tagak so. Aja ngono dhisik nyambut gawe. Wonge anteng nang kono so. Lho ketoke ngono iki wis siap teko HP, wis ngerti rekening. Apane untung gocoki kacang ngono. So. Wae, aja diterusno so. Apa? Wonge anteng. Karo situ. Apa? N. N kok N maneh? N. NKRI harga mati, tetapi warga Bogorame selalu nomor 1 di hati wargane, yaiku Pak Nyak. Yaiku Pak Nyaman. Ono Pak Nyaman, ono Pak Andre. Andre. Ayo, loro ae. Andre. Andai kata beliau ada di sini, mungkin kita semua akan selalu bahagia. Yaiku Pak Andre. Dre, Dre, kok nanti Dre?
Dre ku apa? Dre, Dre. lho, areke Jek Joko so. Terus? Bisa memimpin warga dusun Bogorame. Iya. Lho luar biasa. Ono antri, ono sampun. Wis, Sampun. wis, Sampun. wis, Artine sampun lho. wis. Kok wis ya to? Kopengmu dublek. Kon suwe kok lolak. Kon ngahno. Sampun iku wis. Oh iya ya. Sampun niku Wis. Iya. Mengkane ning kene iki awak dhewe wong loro. Apa kon tole-tole namburi ku lha apa? Kalau lo, Hah? Geli. Dijak ngomong kancane kok malah dolek ya saweran ae kon niku. aku gelai Pak nyaman. Oh, wong kok. Tole dok. Padahal mambengi ya mbek aku. Lapo? Eh. Lapo kon? Tunggu-tunggu. Hah? Kok tunggu tok. Yo. So, kancane Jaya. Ya yo kakekmu kono. Rasa Rene adik, Iki mang ana bedindang kok iso rene lho. betindang kakekmu kono. Rene adik tak kandhani. Apa? Kon mang ngambek sapa, Dik? Aku karo Wanto. Iki areke. Iya. Masalah iki sing jenenge unta. Kok tak keprok. So, aku mang budal teko omah, budal nang desa Gorame. Nang desa kok Gorame sih. Gorame, Bogorame. Gorame. Lah yo Gorame. Heeh. Aku kesasar, so. Kesasar. Kesasar aku nang. Lho, kesasar mergo karo nggone aku. Kesasar nang ndi kon? Nang desa iku Mujair. Mujair. Iya. Wah, jane kon nek nang Mujair iku aja leren. Lan Terus no titik nang ndi so? nang iwak sili. Lho kok terus kolam renang. Kok iso? Aduh, suarane bantere glani. Nggala kopengku gambak uang wing. Kon macak ganteng, kopian ganteng. Iya, Kon Sa. kate genduren ta? Genduren atano kate tahlilan kok. Rasa ambek Wanto kebeneran kepethuk awakmu nggo kene, Dik. Iya. Aku mau benggoleki awakmu kait kepethuk nggo kene. Sampah laran iki tak ya awakmu gak enok. Lho rumangsamu aku iki pawang kaya apa? Ngene lho so ambek Wanto pisan kebeneran. Aku lah oleh job arek. Lah oleh job. Iku lho, mikmu iku lho. Cekalen sik ta. Oleh job Heeh. tanggapan so. Oleh tanggapan 50 juta so. rezeki, Cok. Rezeki. 50 juta. Tapi aku durung duwe anggota so. Lho kon kate apa kate? Tanggapan apa 50 juta iku? Aku oleh tanggapan job-joban kentrung so. Apa? Kentrung. Kentrung. Oh, Apa kentrung itu? lho, kentrung itu kesenian apa lawas. Kesenian lawas. Kentrung sing tok dong niku lho so. Oh. Terus kon gak oleh anggota. Aku tapi gorong duwe tukang kendang so. Tukang kendang. Iya. Tukang kendang gak ndolek dhewe kon. Lho lah ya gorong pedhok, kira-kira awakmu iso so. Lho Wanto ku lho iso. to. Lah. Kendang ta? Kendang iso. Lah, so. Apa? Wong kendang esok. Lho, Kon iso. ngendang iso kan. Kendang iso. Iso. Kendang. Iya, iso. Gak iso. Kon Gak nek iso, nek toh. masalah kendang, kon mumpung kepethuk aku, gak usah ndolek sing liyane. Awakmu iso? Iso. Aku jagoane kendang. Kebeneran. Bogorame wis terkenal rasa tukang kendang lungit. Lah awakmu iso ngendang dik kebeneran pedhok awakmu kok kene. Apa? Kon tak bagai ngendang ya. Kendang. Iya. Gampang. Iso kon. Saiki gawon rene kendange. Hah? Kendange gawon rene. Kendange gawe rene. Tak tabuhe. Le mripatmu iku gak ketok ta saiki wisan. Lah apa? Lah iki lah kendang matamu warna apa goblok? Iki lho kendang. So, kon iso tagak jane. Kon iso tagak. Sak iso-isoke to. Iki jenenge kendang to. Kendang ya iki kendang angitmu lontong ae. Lho iki kendang, Dik. Berarti iki kendang. Iya, arek kok tambah goblok. Kono tambah lo. Ngoh. Gak ero ya aku. Bisa ta gak? Kecil. Lek kon iso nang tandang ono dik 50 juta iki job. 50 juta. Bagiane piro? Kon 10 juta. Aku 10 juta. Heeh. Terus Aku piro, Cok? Kon 200.
Tapi kentrunge gak situk lho. Ana 3 lho. Lho, gampang kok tak golekno. Kon dolekno? Iya. Dolekno kendange tak ature. Iya. Nek masalah kendang ngene iki, masalah kendange hampir pae cuman nabo iso ngerem mbek ludruk tok. Nek aku kendang iso ngomong, Cuk. Iso ngomong. Lho iso. Lho Kediri kotane lho, So. Sing dadi nyatane, Dik. Bukteno, Dik. Lho iya. Temen aso. Lho, Kendangnya iso ngomong. iso Sumpah. kendang tak cekel cek mesti iso ngomong. Iso ngomong Jaya apa sing contone, Dik? Ngono. Heeh. Apa sih? Gula larang. Iso ngomong ya? Iso. Apa? Beras ya mundak kok adakno. Iso kon. Hah? Iso. Gak iso apa? Iso kon. Dotan tak dotan. Le iso kon. Dotan. Le, kon iso ah? Dotan. Iya tak delok. Apa to? LPG langka. Apa kok LPG? Kok enak iki lho. Sapa apa? Amin Rais. Le alah. Apa? Jokowi. Lah. Beres, Jokowi. Oh, nyaman. Kalah cambutur. Sing liyane, Apa? ya. Sing liyane cepakno. Nek masalah kentrung penggawe aku, Cuk. Kon iso temenan. Iso temenan. Wis diawur ae pokoknya gawe pokok duwe. Kok tak tunjuk basa kono. Iso. Kok nek gak iso ngomong gak iso. Iso. Ngarek kate mbujuki aku kon. Iki apa iki? Iki ngunu sosis goblok. Muten. Oh, kare gendeng lho. Piye so? Lho muni so. Dek. Sampeyan iki nabuhi apa? Nabuhi wong angon wedhus ta ya apa? Wis kok ning-ning. Iso ta gak? Ngetes. Oh, ngetes. Ayo. Ndungane. Bapak talah. Ya. Awakmu larut wis. Apa ngene ku, Mang? Tanda pedes. Ayo. Nah, Iki Kendang. piye so? tabuhane ngene. Ya apa ya? Nek kene kendange muni tak bentuk. Eh. Tabune di apa? Sidore ditabuh. Heeh. Ya. Hehe. He. Ora senggane. Ngono lho, So. Tak bentuk. Hehe. Ya, ayo. Bisa kan? Ya. Ayo, Cak. Ya. Ini Oh, ada MC mana? kentrung gaya bebas. Kayak baru wae. Ojo. Bahaya. Lha iku tekku kok. Ya wis gaya bebas. Kaya kampung sebelah kok. Kentrung gaya bebas dimulai. So, Apa? temen iso golek anggota liya iki lho gak iso. Dikandani hehe kon iki bagian apa cidor. Lek kono tok tak gentuk. Ngene lho koclok. Kandhanane angel iso jengkel. Kon wis ora. Wis, Tak bentuk. Tabuhe cidore tabuhen. jujur tabun. Ya, Ngomong ah. Ojo emosional, Cok. Ayo. kentrung gaya bebas dimulai. Cidore tabun. Lah, gak salah. Le, wantone wong gendeng nak. Le, kono totong-totong, tak gentuk. Ojo cocot musim muni. Cidore tabun. Lah yo ngono. Wes ngono. Lho ngenteni kene lho. Kene dhisik. Indonesia. Aku jengkel aku sesuk ngene iki. Kon sing gak ono ta yo ah. Iya. Ayo. Wis iso kon. Kentrung gaya bebas dimulai. As-salatu khairum minan naum. Lapo to? Wong kentrung blakran-blakran apa
beduke masjid. Kok iki kene lho goblok. Lho. Piye? Lho. Wis kon. Tak wurui. Kon muri sing temen tala. Temen ah, Cok. Ayo Mas siaran. Sik aku tak mau begitu. Kalau aku garing. Wis wae banci kok, Cok. Kok gendrung wae tak ombe kok banci. Ayo. Ayo ngomong. Ngomong. Ngomong piye, Man? Trong. Kentrong. Gerap. Alah, kowe tau deh. Kon iso tak? Iso ya. Ngene iki 50 juta kelokan iki wis rusak iki. Kentrong gaya bebas dimulai. Apa sih, Cok? Jempol, baca kapok. Kenapa nori Tak tutuk ndase. Awap. Lah jengkel lagi mah gak iso-iso ae. sing temen ato. Ndasku dicotot lho, So. Tong dak dor. Lho ngene lho blok. Dor, tak ketutuk dor. Lah iso ta gak? Iso. Iso. Lho. Apa? Cekol goblok iki dengkul. Oh iya. Oh jan arek kucluk. 50 juta lho to. Aduh. Kentrong gaya bebas dimulai. Masalah kon iki njidor tau mak. Ya apa iku ayanmu kumat. Lah apa kon njidor polamu kaya petek kejeplok iku lho. Kaya sing tenang dor. Polamu mumet-mumet. Hancuri tarik ngene iki rek adane. Sing sportif nabuhe, ayo. Iso apa Nisan? Iso. Aduh. Lah kono lah potekku mbok tutuk mak cetik jare. Awas bolong. Sampai jebol to. Babak. Tuku naik tanggapan rame. Lah iya. Lah ngene iki lah yo isi jekon. Lah apa? Yo utes nanggap 50 juta lho. Lek kon trimo kaya ngono kan. Lek kon iki kate latihan ta rapat jane. Rasa pisan yo ngono kon iki aja diladeni lek iki ngomong. Omongan gak salah. Oh, iya. Kentrong gaya bebas dimulai. Buyar. Lah Allah ya rasa kok becina. Lah apa kentrung blakrak-blakrak nang pencak iki lho. Lah Apa? masalah lap kate blakrak nang pencak-pencak, Dik. Iki 50 juta lho iki. Mari nabok terus apa? Le, nyanyi. Ana lagune kentrung iku. Ono nyanyine ta? Ono. Gak Le, gak ero. Ayo, nyanyi yo. Nyanyi nah. Nyanyi. Iki terus kentrung gaya bebas ngono iki. Yo. Yo, siaran. Kentrung gaya bebas dimulai. Aduh, sampe aku tali yo iso. Napa dicet cangkem kuwi saplok yo. Kono aja kurang-kurang aja loro lho, blok-blok. Kowe to. Iki ku lu atas. Roh kono aja. Kok tak kandakno bojoku kapok kon. Bojomu gelok iku sebelahmu.
Ditadani tak gak iki. Iya, so. Lah iya. Ayo, Sing temen to. sing teman. Ayo. Kentrung gaya bebas dimulai. Le, mosore anggota loro garakno darah tinggi. Sing iki ya ngono wong enak kok lha kon ngeang-ngeang. Kate nyanyi nek kucing liwat. Mbok sing temen apa rek? Kon bisanya ngono mbak-mbak kaya wedhus kate mbayi ada. Kon lapo guguk kaya kere. Aku ya kudu arep iki ya. Ayo si teman. Si teman. Ayo, tadi ya. Dadi. Ayo. Wis siap. Siap seneni wong-wong. Wah, lagi ngomong ae. Ayo. Sik tambahan dhisik. Kentrung gaya bebas dimulai. Kicau mania. Kicau mania. Gaspol danga, gaspol danga. Gaspol danga, gaspol danga. Reng teng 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 teng, reng teng teng teng. Wong kene gak ono sisa ngentung awong. Tak gantine kabeh anggotaku iki. Ya apa rek? Paling gak kena awan. Suwek karo. So, lha apa kon blangak nang kico-kico iki? Kok meneh ben abedidor iku tutulne lak banter. Kok sok mbok antem sampe bobol. Semangat lho, Sok. Tapi iki gelem melok tak gak karemu. Melok. Ana sing temen. Ayo temenan. Kon sing temen to? Aku temenan. Iya. Kon yo aja guyon. Gak. Ada. Kon iki lha apa sih, Po? Ada. Polamu iki lho lha apa sih? Sikilku puncak. Sorry deh, sorry. Kok tak delok-delok kancane. Kalau mbok padane kaya tandak banci ya lu gue ngene. Ayo, jenenge tatanane kentro. Ayo, temenan. Ayo. Kentrong. Sik. Kentrung gaya bebas dimulai. Hey. Rasulillah barang kau. Iki kan gak selawatan, Deng. Apa lala Oh, to? ini termasuk inovasi, pengembangan. Pengembangan Ora, apa? yo, kembang apa to? Kembang api. Oh, kembang api nyonyor cangkemmu. Oh lah iya. Ya. Rasulillah. Tuku kotang nang pasar kotang. Nang pasar kotang, tuku kotang. Tuku kotang nang pasar kotang. Sing dodol kotang dan bakar kotang. Allah iya. Ya Rasulillah. Sahur, sahur. Allah iya. Bener. Ya Rasulillah. Rungono. Rungono cangkemmu rungono. Wis. Allah iya. Bener. Allah iya. Bener. Nyanyi, aku nyanyi
iki nyanyi ganti kon. Kon nyanyi yo. Kok nyanyi gak enak. Gak enak. Gak enak. Lungono Mas Wanto nyanyi. Ngomong yo ngomong rek gak enak nutuk ya yo benjut jas. Lungono Mas Wanto nyanyi. Ayo tabui. Iya. Iya. Wong mati gak iso ngentut. Alah. Gak ngono sing mati ku kembung ta wetenge. Lah apa wong mati gak iso ngentut iku? Dikeroki gak iso ngentut. Alah. Ya apa rek? Ngentut iku lak medeni sing ngamut. Pareane gak enak blas sing temen. Lah iku mang temen e. Rungono ta tutukane. Ya ana tutukane. Wong mati gak iso ngentut. Ukurane kurang jambar. Terus. Olah iya. Walah. Parekamu parekan apa to? Nek tak delok latihan awak dhewe, aku yakin wis dadi. Karen dandani iki. Kare dandane arek iki lambene lambe rusak ae. Lho, Lho, tok. lho. Iki bakul-kul nenek liwat iki. Iki dudu obrane klobo ae. Wis ngawur. Masa mbok gebuk. Sampeyan iki sapa? Lho, Aku sing nanggip. Hah? Kok sing Ngeten lho Om. Oh matamu ngono. kon ngawur kon iki. Aku gelungan monyor-monyor Ora iki. kok koyo ngene ae. Lah iya. Ngene kok mbok celok Om. Apa? Selang gerai kon niku. Apa? Ngeten Pak De. Apa? Ngeten lho Pak De. wanto ambek rasa gak. Aku dicelok Pak De, Cok. Lah iya. Iki ngono wedok so. Wedok. Wedok Mami Okta. Tapi jenggotmu lho cukurin goblok. Wah, ngono apa ngene? Matamu katarak. Sok. Hei. Sok. Ayo. Ini baban sok. Kok kon buak rono sih to? Mau awur iku sandang pangane Okta goblok. Toret. Kico mania. Handset. Kangono. Aduh. Apa? Iki ngono dudu handset. Lah apa? Tulinane arek cilik. Apa iku? Tek. Sembarangan kon yo, Cok. Kon masih kancaku kon wis tak pasrahi. Apa? Perkara apa? Tanggapan iki. Sing sitok dorong kewer-kewer iki lho. Iki lho. Halo. Halo Pak Prabowo. Pak Prabowo, ya. Sesok. Ana apa? Ya Pak Prabowo. Ini koperasi desa sepi. Ya. Ono ngawur. Nek nang ngene iki dibenakno musuh kancane dhewe. Apa ngerti iki nyambut gawe apa? Sapa napa arek iki? Apa iki ta? Sok. Napa? Dadi situ. Elek iki apik kaya Lutfi. Kliru. Pasangan sing temen to. Temen iso. Masa iki temen iso. Sing salah iku sampean mi duduk Napa? arek. Menembeng ngene iki aja gampang dicoba. Tok. Kon iki ya apa sing mereng lho? Kon iki benano iki lho kurang anu. Iki le. Iki rada ndukur titik ngene lho tok. Kon seru sebabe. Lah. Goblok kurang serem. Ngene lho. Le. Arek gak ngerti sebabe apa kok mudhun sisih. Sing situ iki klepe wis lower. Lah kok kira aku nyusun wong akeh ta? Sampeyan iki sing nanggap ta? Iya, so ya iki sing nanggap. Cok iki bojomu ah, Cok. Duduk. Heh, Duduk. dari emang bojomu, Cok. Wingi. Iya. Selingkuh amu. Ngawur kon. Iki ngono sing nanggap goblok. Lah gawani kono ana bojomu ya. Enggak. Masih rupaku kaya ngene ambek raimu gak arep. Raimu kaya gemboke neraka iku. Sik meneng. Mangap. Cok arek iki latih ngepang cok arek iki cok. Ulo. Kon lah tak pasrai.
Aku sogene wong sak ketapang kuning. Iya, Apa iya. ana ujare wong tuaku? Ya lah apa Mi? Mek aku duwe gawe kepengin nanggap kemprung. Kemprung. Kentrung. Loro goblok. Kentrung, Dik. Aku dikaplok temenan ae ucok. Nanggap kentrung. Kentrung, Mi. Ini kentrung gaya baru. Kayak bebas. Gaya bebas. Nih ngene lho Mi. Kentrung pesenan sampean iki wis tak siapno. Lho, iki alate iku alate. Kentrung ki wong pira sih? Wong telu. Telu latihan 20 tahun iki kait mari. 1, 2, 3 ecek-ecek ini. Iya. Cek larange 50 juta kayak matamu ah. Le, sampean lah ujar sih. Piro-piro kan sampean tuku. Ya gak ngono wong jaranan ae ana sindene. Kentrung kono sing sindene 50 juta, 50 juta. Cok, kan iki ya apa transaksimu iku lho? Lek perkara sinden aja kuwatir. Wis tak siapi sinden teko Amerika, turunane wong Londo. Temenan, Cok. Iya. Elizabeth. Oh, kalah ayu ambek Elizabeth sing teko Malang. kalah ayu. Kalah ayu. Miyuki sing teko Jepang. Kalah enak suarane. Enak. Miyabi. Miyabi ku bokep goblok. Kakek ndelok bokep are iki. Wis tak siapi Mi. Engko tak telpone mari ki lak teko. Telun ki. Dolane penyanyi sing temen, Cok, 50 juta, Cok. Kon nek salah dadi gawe. Isin aku kadung tamu akeh. Lho, sembarang itu kok peranaan. Peranaan niku kena didelok. Ya apa, Edan? Saudara ya apa? Toh. Hai. Toh Darmanto. Umek ae kon. Aku aja sampe isin, Cak. Penyanyi ku ono peranaan. Nek peranaan Cina Indo-Cina. Terus? Peranaan Londo Indo Belanda. Sindene iki sing ate teko. Lho iki make Persia iki. Mboke. Anggora. Kucing. Kok padha guyu? Oh, berarti ki sinden ya lucu ya. Masalah. Sok, Cok, kon gak kliru Cok. Le, sindene tak susul gak ono erek mang. Le, sindene gak ono Mas Sumayanan. Sik ta. Iya Mi. Kon njaluk mati saiki apa meneh kon? Kon lapo? Kon lak takon njaluk sinden teko luar negeri. Wis tak susul minggu kono gak ono. Lapo sing mbok tekano iku danyange kene iki lapo? Acuh, lamuk. Lho ya iki Mi. Iso. Ya iki sindene lo turunan Londo. Jamuk. Aja mbujuki aku lho ya. Apa? Aku entek duwe akeh. Sinden ku biasa halus. Lapo kok duwe ngene iki? Sinden biasa halus. Kena aja ngawur. Sinden luar biasa yang ini sinden aneh, gak ono nang ndi-nang ndi. Lah, iki sinden teleneh, Mas. Biasa sapa grombol. Mama, wedi aku. Sapa grombol, wedi aku. Aku ya takut. Aja wedi. Masih sapa grombol, tapi suarane Sing didol iku bukan rumput. Aku gak polane ngono. Aja Ono kancane ngomong ngono. Ayo, Wong ono kancane ngomong kon rame ae. Basi yo delok. Padha iki. Iya. Lah iya, wong nek ngomong kon ngomong dhewe. Lah kon nek ngomong dhewe kapan ngomongi? Iki sinden sing tokter ditekakno teko kene kon ngomong. Lah kok kon ngomong dhewe. So, kon niku aja kaya ngono so. Sindene katene nyanyi, kate memberi persembahan. Lah nek kon ngomong ae, kapan sindene nyanyi? Pangkane iku aja nyocot ae so. Dirungono sindene iki mari kono nyanyi, nek mari kono nyanyi. Padha karo cangkemmu. Arek-arek kunjene ganti aturan. Lho, kok ala kandhane iki sinden tak tekakno teko Londo. Sing penting suarane. Sonya. Sunyani. Sonya ini salam. Kok ono salam. Sinden iku, Bu, aja didelok teko blegere. Janmu tan kena kinira. Cocok. Basi kaya ngene, sapa ngerti suarane kaya kene. Aduh. Kayakin me suarane enak. Ambekan lho karek Senin Kemis.
Jajal, kene gak iso swara wedok tak antem kon. Ayo. Yo, antem yo. Yo. Aduh. Cak, aku ki gak keturutan nanggap Bram Sakti. MC ono kaya Bram. Lah mbak iki lak ya iya padha isan. Lho, MC ono dhisik kape nekakno sinden iki. Lho iya. Ayo. Hadirin pemirsa sekalian. Lah, Dorong. Kali ini Kentrung Gaya Bebas akan mempersembahkan seorang biduan yang luar biasa cantik sekali, bahkan sudah melanglang buana sampai ke manca Eropa. Hai hadirin sekalian, setua. Ngomong tuh abah pentek. Gak cocok kan enak wantoy. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masih bersama dengan Kentrung Gaya Baru. Bebas. Bebas. Gaya bebas. Gaya bebas. Ngene oleh. Bersama keluarga yang bersedih dan juga keluarga yang sedang berduka. Yuk kita sambut mayat yang satu ini. Mayit. Penyanyi seperti ini. Penyanyi Suaranya melantang dunia. dan akhirat. Iki mbak sing ngene suarane enak. Tapi nek dorong diramut memang gloro-gloro. Gak Sik, perlu. dangan tak ramute sik. Sing garae ngene lho, sing garae anu. iki lho sing gak enak cucuke lho tak ancep lho motor iki. So, wayu kaya anake sapa so? Anak sapa? Sampeyan iki Payu. sampeyan penyanyi temen ta sampeyan? Lho aku penyanyi Mas. Dan peng-pengan. Biaya sinden wis takonono. Anjak dunia bul. Wayang tau nyindeni wayang. Ya, kok wayang aja no. Lah wong nebang tak sideni. Campur sari. Oh, campur sari. Campur telek, campur trecong. Coba saya lagune Pengalaman sampeyan iki lho apa? aku dengi Mas. Ya, melok Darang Bayu. Jakarta. Putrane Pak Anom. Putrane Pak Anom. Main nduk nganjuk. Nduk alun-alun. Bibir nganjuk ku penggemarku akeh lho ya. Akeh lho ya. Penggemar apa? Kabotan. Encep sampak tembus. Aduh. Sampak tembus kene lho, Sok. Hongko. Bareng aku nduk kono, Mas. Wih, penggemarku akeh. Lanang wedok wandu padha teko dhewe. Ngerobong awakmu. Ngerobong nang Rumah awakmu. sama aku laler. Bareng ngono Mas aku pentas lho panggung lungguh prok. Wah iya, penggemarku akeh moro kabeh. Nyawer. Ngidoni. Tak kira nyawer. Tapi lah, tak takonono, Cak. Sinden liyane lho lungguh begitu lungguh plek meneng. Situke plek meneng, anik sunyahne plek meneng. Iki lha apa lunggone kok munyer ae? Ah, gak munyer piye? Lah iki sinden jajan-jajan nek. Bareng aku lungguh kok jajan itu grenjel-grenjel ayo. Ayo sakit. Nek ben iki ditaleni dhisik. Wis ayo. Wong-wong kepengin ngrungokno swara sampeyan. Kuwatir. Jajal. Nyanyi situ. Nyanyi. Nembang apa? Asmara. Asmara iki lho. Asmara ki apa, Mas? Wah, gak iso lagune iki, gak cocok aku. Ojo salah. Apa? Sinden kentrung sinden longe. Lah, aku ki njaluk proposal lho, Mas. Kok proposal sih? Profesional. Lho ya iya ya iku. Aja iku ya. Lagu apa? Sing ngeten saiki nang Budi Wijaya. Lagu apa? Bokong Semok. Aduh. Bokong Semok ku lagu apa? Iso. Ayo nyanyi yo. Ayo. Tabu iso. Lho Gur. Lho gaya kaya salam. Sidene greget to ngentut.
Sindene ngentut kurang ajar. Balik kentut. Lah piye dibuntu bokol kan pret. Kacau. Wis ayo, wis. Sinden iki maha. Kok gak ada sing nyawer. Enak sorone enak. Enak sorone. Ate enak ya tak sawer, gak enak tak pendem kon. Ya iki Mas, sinden saweran. Nek disawer ya etes, gak disawer ya meneng. Sadar kon ngrokoti kono. Apa? Udah kaya mana jambul. Toh, golekno kawat toh. Golekno kawat toh. Alah kesuwen tamu sedeng akeh, gak nyanyi-nyanyi. Ayo. Sabar, Dik, sabar. Delok ta. So, ate lapo so. So. Payu, Dik. Gila. Aku ki rugi sinden wis gak rupa menungso. Waalaikumsalam. Lagu apa iki? Kirangan. Sampeyan njaluk lagu apa? Saya njaluk lagu apa? Bokong semok. Bokong semok, do kuwatir, aja cacak bokong semok. Bokong trepes iku lho aku duwe. Ayo dilebono nang kentrung ya. Ya. Ayo. Ayo, Cok, Pak. siaran cok. Kentrang gaya bebas dimulai. Cak, cak. Bokong semok, semok, semok. Bokong semok, ho he ho. Bokong semok, semok, semok. Digelong, merek. Bokong semok, semok, semok. Bokong semok, kokok petok. Bokong semok, semok, semok. Digelong, merek. Bokong semok, semok, bokong semok. Hak, hak. Bokong semok, semok, digelong, mereng. Isi. Semok, bokong semok, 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 digelong, mereng. Mosok suwengi digolong miring ae. Ganti lagu gak apa-apa, ganti lagu. Greges. Greges. Aja tata greges. Kerikit ana iso. Greges lagu Banyuwangi ku lho. Piye? Tekoke piye? Kalah manis, kencing manis. Akean gula. Kacau, kacau. Ya Rasulullah, salamun alaih. Aja melok nyanyi, Bone. Takon nyeluk sinden kaya tae. Apa sayang ya, gak apa-apa nggih, gak oleh nangis, gak oleh nangis. Cup. Piye cekoke? Gerekes aduh. Karuan aku pesen abadi di sindene ayu-ayu. Wong sinden kaya penangkel petir ngene gawe apa? Ayo sayang sabar nggih, sabar sayang nggih. Sindene kaya kethek. Gas munggut. Kacau, kacau.
Gerekis kok debus digelung miring. Sa. Lagu sing viral kok, Sa. Lagu sing viral, lagu sing viral. Lagu MBG. Apa? MBG. MBG sakit nggih saya. Ah, MBG. NBG tempene saire cilik. Lagune Nah, tak 15.000 dikai tutupe, Cak. Rugi aku nangkep kentrunge. Padang bulan, pasisir, banyu wangi. Banyu wangi. Padang bulan, pasisir, banyu wangi. Seneng aku lagu Banyuwangi. Cincong. Kon lanang ta wedok? Alah Mas, tenang penonton. Sing wedok anu iki lho, sing nanggap gendeng. Aku digedhe-gendheng no. Aku digedhe-gendheng no. sampean iku lho. Iki duwe saktas lho. Rungokno, sampean bojone ganteng. Oh ngono ya. Ganteng. Ah, jane bento. Lagu sing enak, lagu sing enak nggih. Lagu sing enak. Sing enak, sing enak. Enak. Sing enak. Gendut dana. Cita nyanyi. Iku enak iku. Ayo bentuk dena. Ayo. Gendut dana. Santri teka pandang. Ploya melayu. Caca ngempet saja. Rasa lutruk. Lakaran dadan gaya. Kroya. Caca kato kalepon podo. Gendok dana. Santri teka pandang. Ayo Mas, boleh diulekno Mas ya. Mas, boleh diulekno. Kanggo hibur wong Sukorame. Syukur rame. Sukorame. Endi? Kok rame saya. Oh iya, Bagorame. Apa lagune napa? Ayo Joko Sugih. Oh, Joko melarat. Saiki Sugih. Oh, Ayo Mas, donge Mas. alamat. Ayo tutup Mas. Kesane rada enak iki. Ayo. Wih. Apa ya? Ayo. Wih, biyen mulang. Aku wis kandhang. Aku wangane Cocok aku. tanpa pendadak. Cokok melarat. Wong tuamu pangkat. Aku wangane Wis werdine. Lho, tulisane Melayu Ana sinden picek. ini saya nggak teko. Sampai ngadeg. Tenang ya, Pak. Enak. Pak ya apa sih? Duit Pak. Wong nyanyi wis gak pokro kok. Pisan ka sampe ngadeg aja lungguh tok. Oh iya wis. Pun dilono jeneng ngeten iki. Gombong Kasmoro. Ate gak enak tak telonyor cangkem kon. Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro. Apa? Wiwit biyen mula. Wiwit biyen mula. Aku lah wis kandhang. Aku wangane tanpa Goteng
Sabar, kate lapo kok. Sabar. Wong kudu kasmara kok debus kok melarat maneh matamu ah. Sabar. Wis gak sabar. Sabar. Kudu mateni wong ae. Lele ta Sabar. Sekejut sabar. Sabar. Apa sinden kaya ngono? Aku wedi, senengep gendeng. Tak belani. Tak belani kok. Aku wedi. Tak belani lho kate cocok. Senengep gendeng. Sa. Awas sa. Aku nanggap larang-larang. Ayo. Senengep kumat. Ayo kumat. Aku nyindir dhewe ya. Lele ta. Lo. Lele ta. Ah. Lele hop. Lah sampe wanto kurang ajar. Keret mulu. Bah, kaya tangi nyoba. Ngene Mi. Aku rugi aku. Iki sing iki rugi aku. Aku tanggung jawab. Tak ajarane diluk kok enak. Karuan aneh abadi di pinter nyanyi lucu. Tak ajarane diluk kok mesti enak. Sama sabar sih ya. Ini sayang. Apa sayang? Ini lo nyanyi kok bukune bukaan. Lilipun sayang. Kene uyuwe Darmanto. Ayo. Nah, iki lho. Ning tawang ono lintang cahayu. Rawana tangise ati. Ya, ngono lho. Ya sing ngono sing pinter. Lintang marai mega ing angkasa dimang. Kok petok. Loh, Dek, pean Adik. Apa penang kene iki lapo? Sampeyan mang nang omah tak pamiti nyambut gawe kok malah ngluruk rene. Aku wis ora kok tak pamit nyambut gawe. Lah iya. Pamitmu nyambut gawe sih. Nyambut Tanggapan. gawe. Iya. Latih tanda-tanda elodro. Iki lho sing nanggap. Kaitane kok latih suwi kok gendak dhewe. Lho, Iya. Iya kan mau mesra. aku lapo ngono aku nyambut gawe lapo gendak. Lek nyambut gawe tapi ra apa rangkul-rangkulan. Lho, tak- aku dhewe, Cak. Kon kok rangkul kaya brongkalan. Aku lek Sing sabar. Bojomu iki mlaku kene. iki mlaku disco. Kaya anake sapa? Salam. Kok belani. Gak tak belani iki memang koncoku nyambut gawe. Aku ngurus pikira. Aja rame tapi isin didelok wong lho Aku isin. gak ngurus, masih delok mong sakmene kae aku gak ngurus. Urusan bojo tetep tak belani. Lapo. Ojo pringas-pringis kon yo. Lek aku pengen tak culek matamu. Susuhe manuk muntil. Bengi geger royokan bojo. Sapa sing rumangsa bojone rasa? Ngacung. Kon biyen kawin karo rasa, kawin endi? Tau ah. Kon kawin endi? Kuburan. Pantes ancane odolan. Kawamu kok dolan. Ya kok niku sundel. Kon biyen lungguh apa? Lungguh apa kon? Pade. Kon lungguh apa? Galengan. Ya pantes ancane keroken. Ya gak apa-apa tak kau. Aja nyocot ae kon. Diam.
Kon biyen dadi manten dituthuk apa? Ndok, Kon dituthuk apa? Raden. pantes anjene sundel. Biyen dadi manten. Aja nyotot kon. Ngapa kon? Nyotot kon. Heh. Wah. Lah, kurang aja jalan lagi. Kon biyen dadi manten ngitaki apa? Ndok, Lah kon ngitaki apa? telek. Oleh surat kawin gambar apa? Garuda. Kon gambar apa? Macan. Lho, kon kok. Rene. Rene. Ya iki lho, sing rangkul-rangkulan ambek bojomu. Aku iki nangkep dikei sinden kaya tutupe uli. Loh. Wong taji ngene lho. Kamu pangling dengan saya. Lah kamu pakai nganggo ngene-ngene ini kok gak garek. Ngene kamu gak garek. Aduh, terus. Wis rek, latihan iku sing temen rek, angel kesenian iku. Terus ya apa? 50 juta iki, Pak. Lho, balekno iki panjere. Kenapa senes kula niki lho? Ucap, balekno. tak transfer, gampang. Latihan kesenian iku angel. Gak kentrung, gak jaranan, gak ludruk, angel. Latihan sing temen cek apik kaya Budi Wijaya. Ngono aja. Cek oleh tanggapan akeh. Bengi iki lakone apik. Tetesan air mata ibu bersama ludruk Budi Wijaya.